Gebyar gebyur. Kebiar Pak, kebiar. Adus. Dalu menika pagelaran ketoprak mangsit gembelaran apik. Kanthi lampahan Haryo Penangsang. Dipun dene bintang tamu dalu menika Cak Jo Klitik maragani dados Haryo Penangsang. Kali nyamat dipun maragani dening Yosi Dian Pratiwi. Mantuk. Ibu ini bintang tamu saking Kutha Blitar, Jawa Timur. Cajo Kludu. Nggih menika dados ula. Gagak Rimang. Mosok bintang tamu dadi ula. Gagak Rimang. Dan lho, Mantuk. patok ngene lho. Saya kan direk. Kados pundi gancaring lampan dalu mriku sugeng mirsani ngantos purnaning lampan Haryo Penangsang gugur duar. Hai, kali amat. Ketoprak kok nek. Hai. Ketoprak kucluk iki. Ketoprak kok nek. Hai. Loh, Hei. asane gaul kok. Hei, kali amat. Hai. Kaya Pak Deni. Hai, kali amat. Piye Haryo Penangsang? Lek-tek. Ojo dolanan pedhot. Ora keblekting. Lektek kok ngawur. Ketoprak ki nek tukang lekting, tukang mercon nek dadi lekting. Iki lampune kari siji jo. Jeleke. Karek siji kira kedot bahaya. Kali amat. Piye Haryo Penangsang? Iya kene. Pedot nyok munyok. Lekting. Kowe kok iso. Ben oleh tambahan 3.000 ngene iki. Ndak mah dipotong 50 kok. Iya kene sing metu. Mung kowe dhewe jakrek. Ora ngelek-ngelek panggung tuh. Loh Iki iki Haryo Penangsang teko ning gone padhepokane Kalinyamat. Oh iya. Peteng. Oh, betul. Aku sik bertapa ya. Kali amat. Apa ana prajurit sing maju ning palagane? Yo gini kowe salah sawijining wanita sing sugih kendel bendowani ngadepi Haryo Penangsang. Haryo Penangsang. Senadyan to aku wanita, ning aku ora bakal tumungkul karo kowe. Kali nyamat. Piye Haryo Penangsang? Apa kekarepanmu dene kowe teko marang padepokanku? Sawise Sunan Wis kaya lampune Tulung. sawise Sunan hadirin ndak pateni. Yo kene banjur kowe sing maju kali nyamat. Pancen tak sengaja aku maju bakal ngadepi kowe. Kali nyamat bakal sabelo pakti sabelo mukti. Kali nyamat. Piye Haryo Penangsang? Wirang aku ngadepi satria wanita sing kaya kuwi. Apa sing kok karepe? Yen Haryo Penangsang sapa wae digrek ngadepi ya kene mung sak kali nyamat. Senadyan to aku wong wadon, ning kowe urung mesine iso menang kelawan aku. Tenimbang beset. Nah, tak omong sik Mas aja tuk-tuk sik. Ketoprak ngene iki. Ya, Ben kita nges. Ya nges-nges nek tuk-tuk kok ya. lah. Lah pedhot to wis dikandani kok. Lah bar wis. Kali awat Piye Haryo Penangsang? iman kulitmu tinimbang beset ngadepi Haryo Penangsang iki. Lekting. Luwe becik kowe nyawija marang ing Jepang Panola. Ora sudi Haryo Penangsang. Syukur Men ketoprak kok purikan. Kok purian piye? Ora nesu piye angger Haryo Penangsang ngomong tuk, kali nyamat ngomong tuk ki lho. Ha terus ngesi ning ndi? kowe melu dapuk melu dapuk. Iki ben dicekel Pak Sige. Nges iki ning kentongan iki. Lho, Kok iso kentongan nges? ketoprak iki kasih ya ning kentongan. Ya ngerti aku nek ketoprak
ketoprak. Tapi lek sing digawe ketoprak kene iki lak kentongan lanang. Lah iki sing tak gawe kentongan wedok. kok iso? Wong edian. Gore-gore. Sunggonmu kene kene ra melicat kabeh. Aku tak duwe mesti mbok suwun to. Iya. Roh ae kowe. Iya ting. Ya dok melek. Kowe suwi ra krunguan pisuan badok melek. Nek coretan kan mangklekane ngono. Mangklekane ngono. Mangklekane. Anjing. Ayo bro, tak dadi Napa kok? Gagak rimang. Gagak rima kok kowe. Kentongane koyo ngene, koyo Pak Kucing kali ombo. nggih. Lah kleru, Pak. Hei, kali apa? Piye Haryo Penangsang? Luwih becik. Luwih becik. Paten ono. Aduh. Aduh, takut. Atos kok ki nyok. Malah kaya gending luwih becik loro ati. Luwih becik kowe nyawi jiwa marang ing Jepang Panolan ing. Senadyan to aku wong wadon, aku ora bakal tumungkul marang kowe. Apa pajang wis Aku ketar wani prajurit? ngadepe kowe. Yen pancen nyoto-nyoto kowe satriya, adepono aku. Ayo Aku nyamat. ora bakal mundur. Jarane apik. Ora enek jaran blangkonan iki ora enek. Ini Mbak, anu mundi? Selimut mundi? Sendal. Selendang. Ini, ben kita ngesu. Oh, taline. Oh, sing tinggi pekak. Oh iya. Kaya jarane sabar. Iki biasanya sing dadi jaran Alek, Wah, Oh, ngono. tapi ra jaran blo nek. Hei, Alek, Alek. kali nyamat. Piye Haryo Penangsang? Ing papan kene aku bakal ngadepi kowe kali nyamat. Ndak iman sepisan maneh. Ayo, kowe Aku ora bakal Nyawi, yo tumungkul marang marang Jepang, kowe. Haryo Penangsang. piye? Yen nyoto-nyoto kowe wani marang aku, adepono aku. Kowe tetep belok Adepono ngadepi karo penasang. Hei, Adepono aku Haryo kali Penangsang. nyawat. Yen nyoto-nyoto kowe satriya. Urung ngerti sapa ana ing sak ngarepmu kali nyamat. Bakal hampir kowe kali nyamat. Hei, kali nyamat. Hei, siap. Oh. Ayo, guys. Ayo. So. Miko jan. Haryo Penangsang. Ayo, yen nyoto kowe satriya, bujungen aku. Bujungen mlayuku. Kali nyamat. Datu. Ing papan kini kowe wis mino Haryo Penangsang ing apa bokil Haryo Penangsang dikrik ngadepi kowe kali. Ning nyatane wong kowe ki satriya, ora iso ngadepi wong wadon. Ayo dudono. Ndau beritan Dudono kowe yen nyoto playulan. kowe satriya. Ndau berulang pelayu. Bujungen aku. Bujungen aku. Pas padalo. Dan tak upel kowe kali. Iya. Iya. Ayo. Kiamat Piye Haryo Penangsang? licik kuwi kali yang mating ing papan kini kowe goroh kuwi kondo Apa to? Ganti bos. Iki sak arep perang lho. Ganti piye? Oh tak tadi Haryo Penangsang. Lah Lah nyapa? Dari carane nginang ini ya jarane laku-lakune bosok. Jaran Oh, delok. dapukane ganti. Ganti no Oh. bos. Laku-laku mbok tungkak. lah yo lah wong ra enek pancian lah yo Ya wis gagak rimange klitik. Oh. Mboten. Oh iya, gitu ya. oke siap Pakai Haryo Penangsang kok raine. Sawan apa bos? hei Piye? Gagak rimang. Kok gagak nih? Kali nyamat. Kali nyamat. Kali nyamat. Nah. Kali nyamat, Dek. Heeh. Kali mayan. Mayat matamu. Kali nyaman. Piye Haryo Penangsang? Apa sih kok karepe kowe tumekono padepokanku kene? Iso ora iso kowe bakal tak boyong ana ing Jepang Panolan. Aku ora bakal sudi kok boyong. Luwe becik aku mati. Sabaya pati sabaya mukti. Tak labuhi tresnaku marang Kang Mas Hadirin sing wis kok paten. Jaran kowe tau melu sirkus. Sirkus jare. Kowe bakal tak boyong ana ing Jepang Aku Panolan. ora sudi melu kowe. Tak dadekne
Enggak bakal nakal. Oh, mesra karo jarane ya. Ya ampun. Aja kagetin kowe lagi wae metu kok gedokan ya. Sepisan maneh tak ambali. Kowe tak boyo. Enggak parang nakal. Asik. Sepisan ora sudi. Ping pindho ora sudi, selawase aku ora sudi tumungkul marang kowe Haryo Penangsang. Aja nyelentak-nyelentak. Bundul-bundul selentak. Kali Piye Haryo Penangsang? sepisan maneh tak ambali. Kowe tak boyone jipang Aku ora sudi melu kowe Haryo Penangsang. Piye? Ora sudi. Kae lho jaranmu kae lho kok iso Haryo piye kok rene. Sepisan maneh tak ngomongne piye kandang. Aku ora bakal sudi. Ora bakal sudi melu kowe ora bakal sudi tumungkul marang sliramu. Yen kowe ora sudi bakal tak dopari peksa. Dengernya mak. Neng di playumu bakal tak bujung. Bujungen aku yen nyoto-nyoto kowe satria. Yen nyoto-nyoto kowe iso bujungen aku. Yen pancen kaya ngono prasetyamu bakal tak bujung oleh kali nyamat. Oleh kali nyamat. Haryo Penangsang adepon aku. Bujungen aku Haryo Penangsang. Kowe jare jalan kok celeng. Tak ngene sih. Oh, Kok jalan rudis ya. Aduh. Aduh. Melayu oleh kali nyamat. Wes. Ah! Oh. Ya. Ah! bujungen aku Haryo Penangsang. Ah! Oh. Wes. Ah! Oh. Ayo Haryo Penangsang bujungen aku. Oh. Ya. Ya. Apa ini jaran kok ditungkak? Jalan-jalan undur-undur ya. Iki Ya kok iso nesu lho. Nanti pekak kudu lek maju to, Bos. Maju yo Kok maju. gerembuk-gerembuk. Lehmu. lha kok iki Kowe kleru. pas. Gonku nyelempet ning ndi? Wes saiki ketoprak rampung, ketoprak Rampung rampung. piye? Mungkin-mungkin rampung. Sampai langsung gunar lakar iki lah ya. Lakon iki sing main aku Awang karo Bu Awang wong telu. Tok iki fragmen ngene iki. Ya aku yo nderekne no. Oh, Kowe dadi apa sebagai apa tugu? Produser. Oh, produser. Ini ya sak gadu-gaduke, Mas. Heeh. Wong ya sampean ki gawe lakon ya aneh-aneh kok. Heeh. Oh. apa? Nan. Apa? Arep usul apa? Arep usul apa? Enggak, Kowe arep bawa, iya toh? Arep bawa. Ora bawa piye? Menggeh-menggeh ngene bawa. Iki pamundutan terbanyak. Oh iya, heeh. Iramane jaipongan dangdut iki. Oh, heeh. Iya iya. Penggemar-penggemar Sige Channel minta terbanyak runtah lagune Mbah Dul Sumbang. Oh, ngono. Padahal yo kerep metu lho ya ya. Heeh. Runtah. Iki secara langsung. Langsung Ora langsung ya, Pak. Iya. ora kata ya. Ora toh. Mbah sowan apa? Kowe joget ya, Jo? Nggih. Lek. Ya, kanca-kanca Cakraningrat Fans Club ingkang rawuh, Pak Sis, Pak Kasmani, Mas Nggih, Widi, dulur kula, Mas Waro, Mas Eko, anu, adikku Pri. Heeh. Arum wis kabeh lah. Oh, Bojone iya iya. bojone Indra ya. Heeh, iki pemain-pemain ketoprak dulu Ketoprak kok kabeh kelompok iki. ya. Niki pancen begini iki pemain-pemain ketoprak kula kelompokne dulur kula. Heeh. Guys kelompok tak bong. Niki Kok iso mlumut Ki mau Bong iki. aku sik kok ngawi dipel karo adikku si sapa? Indra. Indra. Piye? Bojone Indra nek Cilacap, bojone ning omah. Heeh. Ora usah mampir ya, Mas. Tak cepakno rica-rica kok. Iya. Bos saka kene lan tinduk rica-ricane. Payu, Mas. Payu wek. Payu. aku gumun golek wong kene ngarani Kentucky lho. Apa kuwi? Pitik mekrok. Iso ketek mekrok. Lagune runtah ya, Ja. Nggih, nggih. Coba. Dados.